nyanyi jadi-jadian regane 50 leh kumbayar kleru atusan rugino yo jelas nada untuk anda semua ada untuk anda semuanya Indonesia Aecos oke Nadia aku bocah gunung topan gunungku ora susah kate aku bingung kita pancen tresno aku pancen istilah Opo kowe ra kelingan dalane omahku ana lelungan kegocekan karo aku jelas nada Mas Wiwit boyo lali tersenyum Mas Yuki Cek siji no penyanyine. Ya didekne no. Walah, alah. Nek bengi melek ya hene kerokan. Apa kowe ra kelingan? Go
penak men uripmu. Yati Bugelwati Ayo ya. sama dengan Indonesia. Sawindu tak tinggal lunga ora krasan atiku nelongso saben dina setan rasa rina wengi katone netra masuk cahayu Nuwun Baji, semoga berkah selalu. Niki lho, aksingan niki. Baji rasa nyawer.
sabar Kel. Ati-atimu dhewe kene lho, mosok atiku. Mosok aku yo atiku loro. Kan atiku ngono ning kene, mosok ning nggonmu. Lah iya, atiku loro. Lah iya. Oh iya, aku diparani ya. Tepok nggonku ae. Oke, baik. Yo, jelas nada untuk Anda semuanya. Ugi tan kantun kagem Mas Mus, juragane jelas nada. Paijan yen ra kerja ora jajan. Wes mewan cilik sir wengi. Si Jokolo lotan bisa nendra. Gumlundung ijene ngamben nandang susah kang tanpa upama banget gendera nalongso wong tininggal ibu klawan rama pulo-pulo wis bejane saiko yo ten titi lolo banget gen nirona longso kuci waku nyawang lelakoniro tansah upaya saban dulu marganing leloyo sok disetel ya Mas karo masah karo dandani kusen nyetale bogel ora ki salode nyamlenge kok kene kok no rasana ora kadang mitra wae ya akhiring jaman kapan boyo kinalesno kenyobrono bisa paripurna jelas nada campur sari makarya sinarengan Raja Wali Audio ngundang bukti mendengarkan langsung lumantar acara foto video syuting. Mari bersama dengan pendengar jelas nada untuk Anda semuanya asik. Wes mewanci lingsir wengi sidudala lotan bisa nendra gumblundung ijene ngamben nandang susah kang tanpa upama banget gendera nalongso wong tininggal ibu klawan rama
Pulo-pulo wis becandhe sainggo yo ten pini lolo banget kene rona longso kuciwaku nyawang lo lakonira sangu boyo sapandul marganing leloyo Mas Antio bengi ketok ganteng edan tenanan ya ra celuk piye bolo kentel kok kali kula ndek ben ngeten kok Mas Antio to lah nggih pokoknya sehat kita deh Mas Antio sugeng dalu mengke pokoke gayeng lagune seragenan terus no rasana ora kadang mitra wae yo akhiring jaman kapan boyo kinalisno nyopronto bisa paripurna wis lega ya Mas ki mau duda lola Mas Antio boyo lali bergoyang seragen asik jelas nada untuk Anda semuanya Pak Dewardi tak kial-kial tak kendil-kendil si nyokek yo atiku rumong salega sotio amung tansah kati lituran buta kala kurang luwe 3 taun anggon kutan sangalamun saben Kayak ya gayeng urunan kok bisa aku ngerti ya pokoknya dina iki dimarem-maremke nggih Mas nggih Pak D nggih om sedayanipun pupung panggih kali jelas nada saiki wis kepethuk kanthi rujuk
kadang wuyung nyedak olungguhmu esek-esek aja ragu-ragu esek-esek prasasat tiban daru pengendang kok ngoso ae nek ra seneng mbok ngomong awit mau anyak mau lho MC-ne ganti mus penak to aku ki yo MC-ne mumet ngono ya ora dresiki ngono kene iki bere barang rung entek kok saiki wis kepethuk kanthi rujuk mantuk ngilangke rasa jamu ati teko wis ketemu anjing ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.